Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Syahadu la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad. Amma ba'd. Hadratal muqtaromin ma'asyiral alimul ulama wal karimul kurama, para alim para ulama sayanipun ingkang tansah dados taklimaken, wabil khusus ma'asyiral mu'alif wal mu'assis wa khususan khosoh fi hadal majlis mu'alif kitab Adabul Alim wal Muta'alim Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari dalah sedaya para nduriyahipun ingkang tansah kita taklimaken.
Tumuli dumateng segenap jamaah Matawali dimanapun saja berada yang telah berkesempatan hadir dalam satu gelombang frekuensi majelis yang sama, ini khidmah ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya tansah dipun rahmati dening Allah. Amin. Para rawuh, para jamaah, bagaimana biasa sebelum pengajian kita mulai, monggo kita hadiah Fatihah. Barokah Fatihah samangke mugi-mugi para leluhur kula panjenengan sedaya dipunten sedoso kelepatanipun dening Allah pinampi sedaya amal kesayananipun lan dipun lipat gandakan sehingga dados kesayanan ingkang langkung kathah lan langkung sae menggah Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kula panjenengan dalah sedherek keluarga para kanca bolo yang pundi kemawon mapan panggenipun dikuataken dening Allah Subhanahu wa taala sehingga tetap istiqomah anggenipun nglampahi sedaya-sedayanipun kesami. Sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah rahimakumullah, monggo kita ngelajengaken pengajian kula dalah panjenengan. Kalau wingi sampun kita bahas poin yang ke-6, etika muta'alim, pelajar, murid, istilah santri terhadap materi atau ngilmunipun. Sekarang sampai pada materi yang ke-7. Wasabi'u ayal zama halaqata syekhihi fitadrisi wal iqra idza amkana. Ini standar dan sederhana pemahamannya, enggak begitu sulit. Etikane sing nomor 7, kula panjenengan sebagai murid, sebagai santri kedah netepi halaqah syekh. Halaqah niku tempat pertemuannya. Atau jenengan ngeten iki lho, slide talaki, ada session tatap muka. Walaupun urusan tatap muka di beberapa waktu yang lalu bahkan mungkin sampai saat ini masih ada masalah nih. Ya sekarang awak dhewe oleh noto kan ngoten. Namun dalam hal ini menjadi penting, kenapa kemudian talaki ngaji napa dalam halaqah ini ada penekanan khusus krana ngeten niki kula angen-angen piyambak. Nek babakan ngaji jenengan bar ngene ora ngaji nyetel YouTube enten ngajine to nggih. Isine nggih sami mawon. Bedane nek jenengan nyetelen ning omah kan ora iso ngopi bareng-bareng ning kene, tapi kopi ning omah kan jenengan kan iso kuwi. Iki urusan apa? Mau sekedar ngurungokno. Isine padha. Mong sing dadi beda ketika jenengan talaki hadir dalam halaqah. Cara jenengan iki rata-rata paling gak cara ngantuk kan wis sunat. Gitu? Cara ngantuk ini gak kepepet kan ora bakal ngantuk. Artinya ketika kita hadir dalam satu majelis halaqah, ini kita tasik menerapkan akhlak. Jenengan isih ngangge tata krama. Bukan hanya kepada nopo sehnya, bukan hanya kepada, tapi kepada ilmunya. Ini yang menjadi penting. Sedangkan ketika jenengan ngrungokno video nih, walaupun bagian dari alternatif juga yang sama, neng omah niki jenengan wis ora ning tata krama to, jenengan cara ngrungokno videone karo blujet ora apa-apa to nggih. Wong nang mamahe dhewe. Sing penting kan ngrungokno ilmu. Ini yang menjadi beda. Nah, ngilmu iku gelem manggon kapan? Gandengane wonten tata. Iki kula angen-angen piyambak. Janjane iki rak padha wae to. Sakniki ngaji mawon ngeten iki lho. Sing virtual. Hadir dalam Zoom. Ya mbek ndelok video niku mawon pun beda kok. Hitungane rasane niku pun mlebune ilmu niku pun benten. Kenapa? Karena hadir dalam iltizam dalam halaqah, mulazamah dalam halaqah ini menjadi penekanan. Wonten poin yang ke-7. Etika tata kramane santri terhadap materi atau ilmunya.
Iki wasabi ayal zama yen to netepi sapa mutalim khalaqata syekhi ing kalangan to khalaqoe syekh mutalim fitadrisi ing dalem aweh pelajaran baik khalaqah ngeten iki kaya ning sekolahan ngoten niku namanya juga khalaqah wal iqra'i lan khalaqah maca bandungan ngeten iki tak manani sitok-sitok tak terangno ini jenenge nek cara ngaji bandungan. Idham kanan nalikane mungkin itu pun jika tidak ada kendala alias jika mungkin dan gak mungkin ya ada alternatifnya. Saiki akeh. Napa alternatifnya? Nyetel YouTube, ngoten. Jadi sekiranya tidak ada halangan, tidak ada darurat, penekanannya di sini wajib netepi khalakohnya syekh baik dalam bentuk khalakoh pelajaran umum ning pondok, ning sekolahan, kuliah atau khalakoh yang sifatnya maca bandungan kayak ngeten iki enten sing macakno dimaknani sitok-sitok diterangno jenengan mirengno niki wajib dadi sarana manjinge ilmu itu pun jika mungkin dan nek pas loro untu loro weteng kan ra kena dienggo njungok to nggih lho nek kadung loro untu lho ya ra kena dienggo lungguh. Mau gimana lagi kembali kepada situasi dan kondisi kita masing-masing. Paina omong teman setune iltizam atau mulazamah iku laya zidu ora nambahi apa iltizam ing mutalim ila khairan kejaba kebagusan wa taksilan lan ngasilaken wa taksilan lan ngaselaken ilmu wa adaban lan tata krama wa tafdilan lan kautamaan. Kenapa kok penekanannya stressingnya untuk iltizam ataupun netepi halakoh keranten ngeten ketika kita ada dalam satu halakoh itu yang didapatkan tiada lain selain kebaikan dengan yang majubet mumet kedewean begitu hadir ning gone halakoh tempat pengajian urung dimulai ngilmune iki lho, urung diwedhar. Iku iso encer kok. Kayak ngono ketemu kanca. Mungkin ono masalah, nenek sing urun rembug akan menjadi beda ketika jenengan menjadi orang yang kaku, kuper, kutuk, ora tau metu, ora tau lapo-apa. Mok yo esuk tangi turu, melek, mangan, mergawe, brok-brok, awan, leren, mangan, turu tangi mergawe terus teko sore mangan apa nih yo nelek kan nek iso wae nelek ini dampaknya berbahaya begitu ono masalah yo melongker ning jero bathuk ini dampak nopo positif dan negatifnya ketika kita mau hadir dalam sebuah halakoh. Urung mulai ngaji lho jenengan sudah terhibur. Apa nang kene krungu guyune Mbah Jono kek ngono ki wis halah. Sedih iki rontok eter kabeh pokoke. Maune merengut krungu guyon-guyonane lho kula kadang kan tak rekam apa tak video gak penak tak rekam tunggu video kok kan wae. Ngrungokno guyonane jenengan iki lho asik. Itu menjadi bagian hiburan tersendiri. Iki kula dan mungkin jenengan yang lain kurang lebih sama. Iki orang apa-apa. Lagi kita hadir ketemu konco-konco dalam sebuah halakoh. Ila yazidu ila khairon. Tidak ada tambahan dalam halakoh kecuali kebaikan. Wes, kok enak masalah. Bisa jadi kok ada teman yang memberikan solusi. Ono jubet. Bahkan kira-kira sesuk lesing mentok nih loh. Akhirnya ngomong-ngomong lebih. Nyeblak dicek doa. Akhirnya untuk jalan solusi. Bedanya ketika ada yang melungker ning jero omah. Matan. Jadi nyapa kok kudu iltizam ning gone halakoh karena di dalam halakoh laya sidu ila khairon. Wa taksilan lan ngasilake jelas. Nek ngasilone ilmu niku jelas. Saiki gak paham, gak ngerti. Bisa jadi wong ngaji di ora mesti sakal ngerti. Ning krana sering kumpul kancane sesuk pelajaran sing ngilmu sing tahu kesampaian ndeknane. Niki ngomong-ngomong akhirnya sudah disambung. Berarti kan masih ada kesempatan
kaseling ilmu di waktu yang lainnya. Dan nek gak metu blas, gak gelem ning gone halaqah. Yo ngrungokno pengajian mau ning YouTube tok ngoten misale. Nggih, tidak mendapatkan ilmu sing kliwat ya wis kliwat. Wadaban lan tata krama jelas. Ketika hadir dalam halaqah ngaji, kalau omongno wis ning ngarep mang. Teng mriki kok cara mono jenengan ngantuk ini gak kepeksa kan? Sungkan kan ngoten. Artinya di dalam proses transformasi ilmu, perpindahan ilmu ini, mlebune ilmu niki dibarengi tata krama, dibarengi adab. Ning kene terus jeneng kawasan singklet kayak sungkan to. Tapi nek kira-kira ngrungokno ngaji padha yo ngajine yo ngaji iki, ngrungokno YouTube ning omah. Cara jenengan kawasan singklet soalan cekak karo jegrang, ngopi-ngopi ra apa-apa to nggih. Wong nang omahe dhewe. Nah ini yang menjadi beda. Ilmune ora isine padha. Tapi mlebune dadi serendet. Ngoten. Wa tafdilan lan kautaman dan mendapatkan keutamaan. Ya jelas. Banyak keutamaan, kelebihan-kelebihan ketika kita bisa hadir dalam sebuah halaq. Mulane tak baleni neh, tak bulan baleni jenengan ya muga-muga ora bosen. Jenengan ngata-ngata matur nuwun karo Allah iso digawe angger bengi hadir mulazamah tengene halaqah ngeten iki. Sesembrono. Wong-wong aneh model-modele jane mung ngono ki wae. Ya wae mung ngene-ngene iki wae to nggih potongane. Tapi ora usah mlete, wis sembrono karo aku. Ora usah ngono maksudnya. Maksudku ki jenengan kok roh wong sing model kaya ngono kuwi ya menawa ya kaya jenengan iki aja sembrono. Nek potongane ya wis ngene-ngene iki lah. Ya nyepedeh serodok memprak mendak digoni jas kan ngoten tok. Coplot jase ya biasa. Apa-apa ya badek ya basin kadang-kadang erosi kata. Neng hati-hati dengan orang-orang yang sudah mulazamah dalam sebuah halaqah. Kenapa? Lho mlakune wae niku lho. Saenake makhluk jamin jalukno sepuro. Lho misal. Iya misal. Jenengan lho klengak-klengok koma niate budal nek nggone majelis nggone halaqah ngilmu, majelis dzikir ngeten iki. Ya Allah. Makhluk yo, makhluk apa wae. Berarti nek kono ora enek demit barang to nggih. Dia gak kober wis kena aturane Allah ngono kok. Ora kober apa nggodho. Sudah kena aturan kok ide Allah, wong sing budal nggone majelis ngilmu, sekabehane makhluk sing petukan jalukno ngepu sampai di sepuro kayak yo wis. Apa nggodho kayak yo dia melanggar aturan itu. Itu hebatnya orang-orang yang mulazamah iltizam dalam majelis ilmu. Nah, jadi tidak ada hal lain yang ditemukan di dalam sebuah halaqah kecuali sesuatu yang mulia, keutamaan. Tak boleh ini bekane wong hadir gone halaqah ketane guyon ngengesan niku dinilai tasbih, niku dinilai ibadah. Tangan-tangan ngono terus guyon, kadang ngaji kae berang jam. Paling suwe kan sak jam. Terus mulai budal kok omah nganti teko jam 11 ki kira-kira akeh ngajine apa akeh jagongane. Hebatnya di situ rangkumane karo Allah ngono wis dianggap ibadah kabeh. Padahal ngajine kan yo paling sak jaman utan. Konten videonya paling sekitar 54, 55 maksimal 1 jam. Ditambah itu kan ada tambahan istighosahnya karena mata wali majelis taklim wal istighosah taklimnya 1 jam, istighosahnya setengah jam sampai 1 jam. Berarti kan kurang lebih di sini jenengan sekitar 2 jaman. Niku sing mesti. Sing gak mesti kan mulai budal koma sampai jam 1, jam 2. Ya subhanallah alam bisa wae wis buka-buka mawon kabeh kali Allah dihitung sebagai nilai ibadah. Tidak ada lain yang ditemukan wa tafdilan selain sebuah keutamaan. Wa yastahidulan nemen-nemeni sapa mutalim alam wajibati khidmati ing atase nglanggengi ngladeni to khidmah ning gone syekh utawa mutalim wal musariati lan cepet-cepet atau agak-agak ilahi maring mutalim. Paina dalika monggo temen sedune mengkono-mengkono isti atau yastahidu iku yaksibu ngaselaken apa dalek mutalim sarofan ing kamulyan.
Berikutnya seyogyanya baguse mutalim murid kita, mutalim ya murid kita, bahasa Indonesia apa? Pelajar, pencari ilmu apa malih. Niku bersungguh-sungguh di dalam khidmah kepada syekh. Ana kula omongno baleni bolak-balik jenengan sing kebetulan larene teng pondok terus wayah lapanan rutinan hadir itu sudah pas. Dalam hal ini jenengan adalah bagian daripada ijtihad nemen-nemeni oleh khidmah kepada saya sebab saya anaknya awake dhewe wong awake dhewe iso ngulang bocah kenyataane. Padahal nek cara teng pondok niku ya diulang, didongakno rena wengi. Awak dhewe selapan pisan mosok gak. Oh niku kan iki nek cara omongan etikane kan yo mosok to anak-anak kiai sing ora apa-apane gelem ndongakno awak dhewe sing di anak kok gak geleman ngoten. Iku dijak bareng-bareng ndongakno. Dalam hal ini yo sing tenanan ngoten ngemeno, itu tenanan apa ngemeno. Sekirane ora apa nek ora darurat lah. Itu ya diusahakan untuk bisa hadir ikut bersama-sama berijtihad mujahadah sarang-sarang wal musariati ilaiha dan bergegas cepet-cepetan maksudnya orang ngendi-ngendi ilaiha fa inna dzalika yaksubu sarwan karena hal yang demikian itu bisa menghasilkan kemuliaan bukan kepada syekhnya, anak syekhnya itu sudah mulia kok. Ulama kan wis mulia to. Kok awak dhewe khidmah iki sing dadi tambah mulia ora beliau, justru ini akan yang menjadi mulia kita. Ketut rentengane pewarese para nabi. Ngoten lho maksudnya. Awak dhewe ini cara patese kan mau nyentel-nyentel awak to. Khidmah ning gone ulama ngoten niku. Janjane iki lho nek ulama kan wis mulya, wong dia punya ilmu kok. Sing ora jelas kan awak dhewe. Awak dhewe kan gak jelas statusnya. Nah, enek sarono ada fasilitas ono wasilah lantaran supaya awak dhewe ketut mulya khidmah. Karena hal itu akan mendatangkan kemuliaan kepada si muta'alim. Walayak tasiru lan aja ngring kesapa muta'alim fil halqati ing dalem halakoh ala simai darsi ing atase mung ngrungokno pelajaran fakot kale tok atau kale bloko ida amkana nalikane mungkin sapa muta'alim ing layak tasiru. Malih iki sing serontok serius niki. Usahakan ketika hadir dalam sebuah halakoh aja ngrungokno tok. Jadi kan aja ngrungokno tok. Ya mbok direkam-rekam apa dicatat sampe niki. Kula nggadah satu masjid mung sing tok niki. Angger kula ngaji niku langsung buka buku dicatat. Jadi materi-materi sing kula sampaikan dicatat. Ngoten. Nah jenengan kan gampang jawabane. Aku tak rungokno tapi teko pangku aku ya terus anu kok nyetel YouTube. Ngoten. Tujuane aja ngrungokno tok tapi ya nyatet-nyatet ana keterangan sing penting kudu di garis bawahi maksudnya ngoten. Cara ndek biyen kan ngoten to. Lah sakniki kan nggih fasilitasnya sudah situasinya sudah berbeda. Oh, saiki ono rekamane berarti untuk napa mereview bosone awak di basa santrine untuk tekror mengulangi pembelajaran sekarang udah tinggal review setel ana video nih kan ngoten. Iki koyone iklan channel, mboten iklan channel niki. Kok sing tak iklan ora channel sing iki, channel ngaji tetap ngaji. Ada channel lain sing kok golek duit enek dhewe, Mas. Jadi bisa direview tujuannya ngoten. Nek cara ndek biyen yo nggo buku terus dicateti. Sakniki cek enteng banget sih. Kalau saya duwe jamaah niku tapi mau situk niku tok. Kadang sering komen teng YouTube kula niki, teng channel YouTube niki sering komen. Komennya nggih komen pertanyaan nggih ucapan terima kasih kadang nggih minta request materi ABC ngoten. Tapi nggih sak sitok niki tok ning ketuane. Sing liyane ya padha kemawon. Ya pokoke butuh teko hadir wis ngrungokno ngoten apik ngoten niku pun apik. Ning janjane nek iso aja mung sekedar napa? Walayak tasiru fil halqati ala simai darsi faqat. Aja mung sekedar ngrungokno tok. Tapi yo nggo catet-catetan.
Bal yaktani balik merhatiaken sapa muta'alim bisa durus kelawan sekabehane materi yang disampaikan pelajaran al-masruhat kang den terangaken dokton kelawan melanggeri iki sing penting. Ini tamala lamun kuat nanggung sapa muta'alim kuat nanggung apa zihnu atine muta'alim tol nalar rasa pikir akale muta'alim zalika ing mengkono-mengkono durus. Jadi aja mung sekedar ngrungokno tok, tapi nek iso ya ngrungokno keterangane, sekabehane keterangan terus dicateti. Terus hal-hal sing penting sing mungkin di luar konteks teks kan ono keterangan iku sing sesuai karo teks, ono sing keterangan tambahan kadang. Iku ya dicatet. Mata. Iku janjane cara mono, niku nek cara santet ngoten carane ngoten. Atau mungkin ono pertanyaan-pertanyaan sing eskal, niku dicatat. Di dalam kesempatan yang lain jika diberi ruang untuk bertanya atau di season yang lain kita tanyakan. Jadi ditanyakan pada season ruang, ya kan tetap ada season diskusi, ngoten bukan di ruang itu keterangannya kondisi ini kok. Soalnya kok jubeno kancane. Wong takon kan kadang-kadang jubeno kancane. Kadang-kadang niku wis pelajaran waduh rakyat teko ndek keri takoke kok ngarep. Kancane kaya ngoten. Padahal urung dibuka season pertanyaan. Wa yusariku asabaha hatta ka'ana kula dersin lau. Berikutnya ya apabila tidak mampu, kok kira-kira gak memungkinkan, balik tani bisa diturusi al-masyruhati, dokton wa ta'likon ini tamala dinuhu. Balik kira-kira gak mampu untuk memberi tanda pada seluruh mata pelajaran nyateti kabeh terus ditandani sing penting sing gak penting, maka sebaiknya memfokuskan diri pada hal-hal yang paling penting lalu yang agak penting terus digoleki sing kira-kira sing penting di sing paling penting di. Ngoten-ngoten niku lah artinya sederhana. Intinya napa? Nggawa catetan ora mung sekedar ngrungokno. Kuwi ndek ben. Saiki ana videone kok. Tunggale panitia pengajian ngoten niku lho. Angger ngadone pengajian, panitia kan bener ora patek ngrungokno pengajian iki. Kuwi dhewe padahal ragate ya larang ora sithik. Pengajian wae mboten tekakno ki ado-ado. Bareng dielingno panitiane malah larang ngrungokno, santai kok ana videone kok. Saiki kan ngono. Wain aja seandop di jamia fal yaktani bil ahami fal ahami minha. Jadi nek kira-kira gak mampu memberikan apa nggawe catatan kok terlalu ribet terus awak ya wis kesel ya wis lah. Golek sing kira-kira sing penting utawa sing paling luweh paling penting nek gak mampu ngoten. Bayang bagi ayat ada karo, nek gak mampu nih lan awak sing kesel ya nyantai wong ana video ini jawabane karek ngoten sakniki. Apa balene apa nekror wis enek video ini kan ngoten. Wayang bagi ayat ada karo yen to ngeling-eling sapa atola batu pira-pira murid mak ing perkara wako akang tumibu apa mafi majlis sisih ing dalem majlis sisih minal fawaid saking pira-pira faedah wa dua bitilan pira-pira pelanggaran wal qawaid lan pira-pira kaidah wa garu dalika lan liyane mengkono-mengkono fawaid dua bit qawaid. Berikutnya wayang bagi di seorang murid atau pelajar, santri, murid hendaknya mengingat-ingat materi yang disampaikan di tempat belajar atau majelis sisih baik berupa faedah-faedah niki standar. Wong diulang kok pantasnya paten kudu dieling-eling. Dari hal yang penting, kemudian dobit niku nek cara terjemahannya simpulan. Kemudian kaidah, kaidah sing penting sing berkaitan karo amaliyah kita. Nanti kalau contohno haji, belajar ilmu haji niku nggih penting. Gitu. Penting wong iku bagian dari rukun Islam. Mong jika harus dicari dibandingkan ada yang lebih penting. Napa? Saliyane haji. Karena awak dhewe sinau haji meteng-tengo, iki nek gak daftar haji yo
Paham nggih niki nggih? Niku maksudnya ngoten. Yo disinaoni sekedar ngerti, lah kok nek kira-kira tok wayahe ndagake kan. Artinya mendahulukan ilmu-ilmu yang lebih penting, istilahnya ilmu hal. Ilmu yang dibutuhkan. Lah sing dibutuhkan nang bedino awake dhewe napa lah? Ilmu salat, kalau ilmu muamalah, ilmu apa? Ilmu ubudiyahnya kita dengan Allah salat, muamalah dengan manusia. Kaliyah kahanan awak dhewe srawung kalih menungso kudu pripun. Lah niki sing penting. Lah ilmu srawung kalih menungso niku ya jenenge ilmu akhlak kak ngoten. Salat niku nggih akhlak-akhlake awak dikali Allah Subhanahu wa taala. Putus dicateti sing iki sing penting, iki sing rontok penting, iki sing gung penting, ora gak penting. Haji iki penting, hukum penting karo hukum penting iki krana haji ku ana syarat. Ora mung cukup iso mboten kecuali nek main jenengan ndang etane Ka'bah kono ya. Iso sak wayah-wayah kan ngoten to. Omahe awak dhewe soalnya adep kali Ka'bah. Wayu idalan nyentom baleni sapa muta'alim. Wayu idulan baleni sapa muta'alim kalama Syekh ing dawuh-dawuh Syekh fi ma ing dalem perkara benom ing dalem antarane tolabat didiskusikan. Nah, cara teng pondok ada session namanya sawir atau musyawarah. Di bar pelajaran bar ngaji. Nek waktune piyambak bantah-bantah itu kan nggone piyambak memang disiapkan namanya tekror. Engko enek sing bagian baleni nerangno. Katene iki cara mono gentenan kula ngaleng misalnya wis enek maju siji nerangno koyo tak sampekno, koyo diterangno ustate. Terus enek sing tanya, engko enek sing menyampaikan pendapat. Namanya ruang tekror atau musyawarah. Ndok ngoten. Jadi ada ana panggone dewi-dewi ora dicampur aduk. Ben apa? Ben mancep ngilmune. Kenapa kok kudu dimudzakarah, kudu dibalan-baleni? Lah nek mudzakarah jenengan ora kudu ngono, gampang. Napa? Jirene enggak. Buka channel e. Saniki andalane buka channel e. Selesai. Fa'ina lil mudzakarati karo temen sedune mudzakarah nu ngeling-eling. Ngeling-eling niku kan jane sing mesti ora perlu wong liya. Ngeling-eling ku jane ya kok awake dhewe. Mong pertanyaannya ketika diulang kabeh eling apa ora kan ngoten. Krana senyatanya ketika diulang awak dhewe niku ya kadang enek sing eling, kadang akeh sing gak eling. Elingnya ya tau diulang. Tapi isine apa? Lali. Lah ini kalau perlu nih kemudian kita namanya mudzakarah ngeling. Lah sarana ngeling-eling iki ana kalane awak dhewe gawe catetan nek cara ndek biyen sakniki ya gawe rekaman. Ini yang efektif. Sekali ngaji direkam, insya Allah anggar dunyone langitnya gak gempal kan tasik. Ndek biyen bingung diadai komputer yang tak jeblok bingung. Alhamdulillah bingung seiring dengan perkembangan zaman. Jadi di awal kalau ndamel channel YouTube itu bukan orang mikir subscribe Mas Aris dulu. Ada video. Dari 350 sekian video ini atas komputer ya yo. Kuwi urung enek kejadian-kejadian fatal normal brek ngono gak ya wis selesai. Ndak ada kenangan lah minimal. Alhamdulillah seiring dengan perkembangan zaman ada fasilitas karena kita bisa memanfaatkan atau tidak. Dan wong kene ya gak iso manfaatno kebacut. Lho alat kondang-kondang kok. Mas yo duwe alat sak mbuh. Blangkrah kabeh. Saya nggak diuripno pirang-pirang dino. Lah ya komputer jos-jos ini ya Allah emane Mas. Lah kula pun sama kayak fasilitas kan iso manfaatno kan baru 2 setelah pandemi ini. Matur nuwun tenan karo corona. Banyak sarjana yang dihasilkan corona sekian ratus manusia bisa lulus gratis. Gak sah ujian, gak sah tes, moro-moro nampa ijazah krana corona. Loh, kula piyambak karena dipaksa harus penyuluhan virtual waktu itu. Akhirnya kan mikir. Kalau mau mikir, pokoknya gambar, kota kayak spektrum, gambar rintik-rintik, kayak strom, terus kayak suara kan mau tentok. Ternyata kurang punya daya tarik.
belajar sampai nih. Pun saat ini paling mboten wis untuk pantes sithik-sithik lah. Sithik-sithik pun untuk pantes. Di studio mata wali ini bingung no Mas Aris itu kan karena belajar. Enak sekarang cara video berapapun centelo komputer kula resik, komputer kula enteng. Wes selesai. Nah, jadi kudune pancen ya kudu gelem nulis, ora mau sedang jagane kok nek aline enek sing kena digawe ngeling. Karena dengan mudzakarah iku naf'an aziman, ada manfaat yang maha besar, ada manfaat yang besar, ada manfaat yang agung. Kalau ngaji tok gak dieling-eling niki nggih. Nah, tapi kan untuk ganjaran lho. Nek ngajak hitung-hitungan wis ora enek eleke wong golek ilmu. Ning seiring dengan berjalannya waktu cara sekolah mosok awake kok TK mawon. Mosok PAUD mawon. Nah, soal urusan ganjaran itu aku wis sampai juga teman. Wes lah tidak diragukan lagi. Bahkan torekoh yang paling apik ini torekoh taklim wa ta'alum. Bukan mengesampingkan torekoh muktabaroh loh, itu ya muktabaroh ala nadia inggih niku nggih nek jenengan kok ada kesempatan nggih monggo. Mong dari sekian torekoh nggih. Torekoh taklim wa ta'alum. Ulang karo gelem ulang belajar mengajar niku torekoh yang baik. Karena dengan taklim wa ta'alum niki kita sadar regetku itu saya kan paham kok awak dhewe gitu niki. Karena kalau sampai saat ini tasik memilih torekoh taklim wa ta'alum. Kiai kula Yai Yunus niku Sadalia Sadini. Banyak teman-teman sing ngajak kula untuk biat tenggene torekoh. Nggih. Seiring dengan berjalannya waktu duka mengke nggih kula urung iso omong. Tapi salah satu kiai saya juga dawuh bahwa torekoh yang baik niku nggih torekoh taklim wa ta'alum niku. Dan ini belajar, ini torekoh belajar. Torekoh yang baik. Karena dengan belajar kita akan sadar siapa diri kita. Paribasan coro duwe reget, awak di akhirnya sadar regetku lan belajar piye carane ngesi regetku. Lah torekoh ini kan pada puncaknya kan pensucian jiwa. Terus tangan lah dari mana bisa mendapatkan pensucian? Wong ketemu mursyidnya selapan sekali misalnya. Dan itu pun ya orang mesti iso. Terus tak angen-angen oh mungkin saya akan mengikuti salah seorang kiai saya yang ini torekohnya torekoh taklim buat ta'alum ulang ngaji lah ini. Semoga sering berjalannya waktu pun tekonggone yang paling tetap ada saatnya harus biat. Papan keluar pun jauh. Soalnya torekoh sing niki tak telateni dhisik kalian jenengan sampai bener-bener awak dhewe niki paham siapa diri kita. Jadi man ana itu dan iso siapa saya ini penting. Sopo sih aku ini penting. Sampai kita benar-benar sadar keadaan diri kita yang sesungguhnya. Kalau wong gak sadar niku gak sadar berarti no semaput tuh nggih. lali semaput kayak. Karena dengan mudzakarah ini ada faedah yang agung. Qala al-Khatib al-Baghdadi wa afdalul mudzakarahul lail. Ini kemudian beliau Imam Khatib al-Baghdadi dawakan sebaik-baiknya mudzakarah sinau ilmu niku mudzakarah di waktu malam. Ngene iki dianggep karo mudzakarah. Kok pengen pengen tekror, pengen mudzakarah nyetel napa video YouTube yo nek dalu cah nom-nom kan pengen di mudzakarah ya. Suwengi-suwengi ta ya. Ngono ki sempatnya senajan sak jam ngono apa rong jam ngono mudzakarah ngilmune. Jadi dari situ pokoknya cerita melek wengi ini kan cah nom-nom ki ora asing. Jadi nek cara ilmu niku lebih enak. Kalau piyambak ketika teng pondok ngapalno niku nggih. Soalnya nek awan kula kerja. Awan kerja sekolah ngaji. Pagi jam 7 kerja sampai jam 11 teko pondok jam 12. Dhuwur bar dhuwur turu kancane ngaji kula turu nggih persiapan sekolah diniyah jam 2. Jam 2 sekolah diniyah sampai setengah 5. Jam setengah 5 lagi ngajine teko maghrib. Kok bar maghrib ngaji kula seorang ngaji kelenger. Wong awan kerja kok. Awan kerja poson kerja.
ngisa bar ngisa lagi ngaji bar ngisa niku gak mesti kulon ngaji bar ngisa. Kulon ngisik maghrib dan ngisa jedanya kan gak panjang tuh. Cara wong kelenger niku 20. Kelenger kerja wong posok kerja nggih. Kerjane mboten namung koyo jenengan cara kerjane kene tanggaran kerja yang paling berat zaman semono blandun niku telan. Kerja nggih genteng duduk lemah niku kerja paling berat jenengan ning kene niku cek abot kerja paling entenge wong nggih genteng. Kula mergo wis nglakoni kabeh iso mbanding. Dadi nek mau bar maghrib teko ngisak kelengere iki kurang mari. Lah kula sing ngaji bar ngisak pun itu kadang-kadang urung iso melok ngaji. Magek sekitar jam 10 niku sing ngaji wajib. Jam 10 sampai jam setengah 11 niku namanya tekror. Nah nek pondok temu musyawarah sampai jam 12 dan niku terus lagi. Kula ngapalo sak urunge subuh niku masuk. Turune kapan? Turune awan mau jam api dhuwur bar dhuwur ngantek jam 2 niku. Karo ngenteni subuh ngoten niku. Niku kula lakoni hampir 7 tahun. Begitu kula pun teng Wagian pun beda, kula teng Wagian wis rada dadi bos wis bisnis ngetekno kafe teng mriku kula. Wis bulan lah. Itu beda. Teng mriku nggih full time ngaji warung pokoknya ya mangger prai ngaji ketenan kali kanca kula wektu jadwal ngajine kula sip. Dene kula pas ngaji, dhek sing jaga warung kode sing ngaji kula sing jaga warung ngoten selama 1/24 jam kula damel ngoten. Niku beda ngapalno niku gampang masuk nek dalu. Kita cepet mancing, cepet merasuk. Pada waktu sebelum subuh. Krono nggih, setelah sampai di tengah malam, suara-suara yang lain itu contoh lah. Jam ngeten iki nek ngene biasa to nggih. Tapi nek bengi suara kak sletok. Nek ngati ki lho tembus. Itu yang saya rasakan dan di sini pun sama. Bahwasanya dawuhipun Syekh Khotib Al-Baghdadi wa afdhalul mudzakarah ku mudzakaratul lail di wayah dan. Waqad kana jama'atun minas salaf yabda'una fil mudzakarati minal isya. Dan sebagian lagi para ulama salaf ada yang mulai mudzakarahnya mulai ngeten iki, mulai sampeyan iki mulai mudzakarah. Gaya-gaya teng pondok lah. Jadi nek pondok ini gencoran ngaji nek awan, bengi niku wayah mudzakarah. Zaman teng Wagian, wis itu meneh kula lek dalu mudzakarah niku kula dapuk teng kene Basul Masail Fathul Qorib awal bakdo niku nembel. Dadi ngaji di awan sing kira-kira ngantuk. Ngaji ngantuk kan ya cara nerjemah maknane kan kliwat niku nembel sampai pagi. Asik ngoten lho kancane akeh ya ngono-ngono kabeh. Padha karo sampe nek game lho, nek dhewe kan gak asik ya. Tapi nek bareng wong akeh no lho nggih Habib direne. Wis menikmati Habib game. Loh, saya pun dulu bungi ya sekrono kancane ngoten kabeh guyon ngopi sak larik lho. Wis menterengi kitab. Asik. Krasa cara nulis niku ning ati niku krasa nulis tok niku lho akhire tangane nulis mripate ngingeti atine niku maca. Itu malam hari. Nek ya alhamdulillah jenenge kaya betah jam 09.00 lagi mulai. Memang para ulama salaf mudzakarah nggih yang menten iki mulai bar ngisa wae. Ada yang memulai setelah ngisa. Nek wong Jawa ya mejange bar jam ngoten nek wong Jawa deh. Dadi waya sore jagungan halal yang asik-asik ngoten nek cara wong Jawa. Tapi nek wis jagungan setelah jam 12 ini beda. Wong tuwek tek wong Jawa kula nek jagungan niku ngomong sing mesti-mesti sing pakem-pakem gak ono guyone. Wong Jawa ngoten wong sepuh-sepuh. Jenengan nek sing nate jagoan karo wong tuwa-tuwa rak ngoten. Cek sore jagongane guyon, yang ringan-ringan lah. Tapi harus mulai mancik setengah rolas. Iki pembahasannya mulai pembahasan yang pakem-pakem. Ora ono bleterane, ora ono plesetane. Cara guyon model alam bajono iki nyame niki. Tapi terus mulai setengah rolas sing ngomong sing pakem-pakem. Wong Jawa ngoten. Lah bisa jadi wong Jawa niki menawa sinaune ya kok kene. Wong bentuk penyampaiannya tidak dalam bentuk halakoh majelis taklim wal istighosah mboten wonten sambung rasa tukar kawero wong Jawa istilahnya ngoten ora keren sekeren jenengan saat ini mboten biasa sederhana tapi mengena
Yabdauna fil mudzakarah minal isa farubama lam yakumu hatta yasmu adana subhi. Bahkan kadang-kadang lam yakumu hatta yasmu adana subhi. Kadang-kadang mulai ngeten sampai teko gak leren nek adzan subuh. Jadi bareng isa mudzakarah ngilmu kadang-kadang kelalen sampai subuh. Yo koyo sampean lho. Malah bar magrib Mas ya. Masuk biasanya bar magrib mudzakarah saurunge rabi nih, masalahnya gak iso saiki Mas ya saiki. Mudzakarah saurunge magrib sampai teko subuh. Tapi kan karo Mobile Legend. Bedanya hanya di situ sih. Nah, para ulama ngoten, kadang-kadang enek sing kelalen sampai teko subuh. Iku ya nek pengecualiane guru dhewe. Kuwi lek kira-kira sesuk-esuk ora enek sambatan munggahno genteng, enek sesuk sambatan munggahno genteng, yo aja to. Sesuk mripateng kelilipan kreweng. Ngoten. Ini yang dibahas adalah pelajar-pelajar secara umum, ngoten. Wong-wong sing memang spesifikasi kehidupannya adalah bergelut dengan ilmu. Lawak dhewe ya menyesuaikan situasi dan kondisi. Mono mang faida lam yahdar mayudzakira dzakara nafsau binafsihi. Hal itu dilakukan bila mana faida lam yajid kok lam yahdar. Sama baku nanti lembek. Sabang berikutnya. Faida lam yajid. Al-Khatib, Al-Khatib Al-Baghdadi berkata, sesungguhnya waktu terbaik untuk mengingat-ingat review atau mudzakarah itu malam hari. Bahkan sekelompok ulama salaf mulai mudzakarah, yakni setelah Isya. Bahkan terkadang mereka tidak beranjak sampai mendengar adzan subuh. Faidah lam yajid, ini lebih gede tulisannya. Lam yajid waca lam yahdar. Faidah lam yajid mengolah nalikane ora nemu sapa muta'alim man ing wong yudzakirahu kang ngajak mudzakarah sapa muta'alim zakara mongko ngajak mudzakarah sapa muta'alim nafsu ing awak dhewe muta'alim binafsi kelan awak dhewe muta'alim. Lah nek kira-kira gak enek kanca jak mudzakarah niku berarti diskusi. Kuwi rak nek enek partner padha karo sampean. Main asik itu kak kira-kira main bareng Mas ya. Aku urung tahu Mas, kira-kira sekak niki asik kan main bareng to nggih. Sekak dewan kan juga lho. Nek kira-kira gak ono koncone main sekak bareng ya dolanan maine aja sekak to game. Apa tong-tongmu kiji. Nek cara biyen ngono game dhewe kan tong-tongmu kiji, cublek-cublek. Suweng terus dakon kan ngoten nek mundi biyen saiki kan wis wah, sebagai konten itu permainan yang mulai dilupakan. Dalam mudzakarah yang ngoten nek enek koncone mbek koncone. Sekiranya tidak ada, ya zakir dzakara nafsau binafsi. Mudzakarah dhewe. Mate mudzakarah dhewe ya sinau dhewe dibahas, diwaca, dimaknani, diterjemah, diwolak-walik ngoten terus diangen-angen. Intinya tetap mudzakarah. Jadi apabila murid tidak menemukan teman untuk saling mengingat-ingat, mudzakarah artinya apa? Saling mengingat-ingat. Jadi apa? Mudzakarah bosone santri kan. Ya maka sebaiknya dia mudzakarah sendiri, angen-angen dewi. Nah, sing pas sakniki apa? Sirewulin nyetel channel Ini kan jadi mudzakarah sendiri karo Syekhina YouTube radhiyallahu anhu. Iki makhluk YouTube kan mulai enak sing ape ngedekno ranting ipeno cabang YouTube jarene. Wa karara ma'na sami'ahu walafdhu wala qalbi yu'alliqu dzalika ala qatirihi. Carane piye yo? Bulan beleni makna yang didengar keterangane ngene yo. Terus diucapno. Bar ngono terus diangen-angen ning ati. Men apa? Men terkentekan di dalam hati. Terkentekan apa? Terbesit, terbaca di dalam hati. Akhirnya kok jenengan iku cara mono ora usah ngucap ning lambe, atine niku iso ngucap. Lha niku lho mudzakarah. Keterangane emang ngene. Berarti ngene, terus diucapno, dikulinakno. Jenengan nek pun kulino Fatihah dilafadzno to nggih. Nek wis kulino ngeten iki, lambene ora muni meneng, niku lho atine wis iso wis ngere lho. Nggih napa nggih?
Itu menunjukkan bahwa selama ini jenengan sudah pernah namanya mudzakarah. Bulan baleni ilmu dalam hal ini adalah Al-Fatihah. Fa in takarrara lamun bulan baleni sapa muta'alim al makna ing makna ala qalbi ing atase ati katikrori lafzi kaya dene bulan dene lafat ala lisane ing atase lisan sawaan hale padha bisawan kelawan padha. Oke. Jadi sesungguhnya mengulang-ulang makna dalam hati itu sama persis dengan mengulang-ulang lafal melalui lisan. Jadi kok sering diulang ning gone lisan, kok ning ati akhirnya yo kulino diulang-ulang lho. Kok diulang-ulang ning ati krana ning lisan ora enek kancane. Gitu. Terus aku maca kitab ini gene kancane nek saiki didelok ning ngarepe komputer ora. Aku maca kitab dhewe bergenging ngene kancane kan yo sajane kok yo kenapa bocah kan tentu bisa jadi. Alangkah baiknya nek mok dibatin ning gone ati nek gak enek kancane. Ngoten. Paham ngene iki nggih. Berarti apa? Mudzakarah deres ning ati. Tapi nek salat aja mung ning ati. Karena itu rukun fi'li salat. Lah kok salat kok meneng ae tak batin salatku. So. Pen resepe dhewe. Nek urung entuk resepe jangan coba-coba. Liar kok terus ngaku-ngaku salat ning Mekah ngono kae yo. Wis gak jemaah nanti aku jemaah yo ning Masjidil Haram. Wis bahaya ini karena ada sebuah cerita. Ono santri yo lakon-lakon. Singkat cerita sampai pada puncaknya yo ngene jerene ngakune jadab. Angger wayah jeman, angger wayah salat, gak salat, tapi ngakune salat ning Ka'bah ning Mekah. Akhirnya enten sing salah seorang guru sing ngriadoi ngistikharah jajane apa yang sedang terjadi. Ternyata betul. Setiap malam dia itu ngubungi Ka'bah. Mungguhe dheke tapi dalam pandangan orang lain iku jedeng pondok kan gede bunderan ngoten. Iku dihubungi. Lah berarti kan ada yang menslek kan ngoten lho. Karena salah dalam mudzakarah. Jadi nah kalau sampean aku salat ning batin sik. Ini sesuai resep apa ora? Karena tidak menutup kemungkinan ada yang betul-betul orang yang betul ngoten lho, bisa dan memang sudah levelnya. Terus kelasnya ulin terus ngaku-ngaku jemaah ning Mekah iki sik iki kudu taskehno ning gone Mbah Kasinah iki. Mbah Kasinah, Mbah Kaseni sepakat apa ora nek ulin ngene iki kan ngoten. Karena ada resepnya, kabeh nek nganggo resep iki bahaya. Bodrek obat sakit kepala, moro-moro digoblok kabeh, apa yang terjadi? Mari napa mari? Mari sembarang-barang balik niku lho di keterangane. Kabeh enek resep ora nganggo resep. Labelnya obat sakit kepala. Malah no, pentingnya kemudian kita belajar tentang resep. Atau minimal kita kenal orang yang punya kompetensi tentang resep. Jadi nek masalah batin, ngilmu mboten napa-napa, wiridan jenengan batin mboten napa-napa diwaca ning ati. Singgosan. Tapi nek teko urusan salat fardu 5 waktu niku nggih. Se. Aja ngaku-ngaku intine ngoten. Kalau belum punya kompetensi untuk babakan batin salat sing model ngoten niku, ya sepurane. Orang usah coba asar saat karena banyak kasus yang model ngoten niku. Baru saja di Jawa Barat ya ngoten. Salatnya dibatin. Ketika dia duduk itu salat yang jero masjid, yo rukuk dengan sini. Ternyata nggih dia kepanjingan jin, kemudian dibisiki ada satu jin yang lain melakukan gerakan dan tajasud itu bodinya ya persis kaya awakku. Serono jadi begitu kula batin salat ning masjid. Lho ning masjid ki ya nek wong salat ya persis kaya aku. Prosesnya ada dua jin yang bermain teori ini tak kabari jenengan. Enek jin sing bisiki mempengaruhi, ana jin sing praktek salat tenang. Jajal nek kelas wong ngalam ora mumet sirahe wi. Mesti yakin dan dia pasti akan pasang plangbor ngarep omah. Buka Sabtu sampai Kamis, Jumat libur, pengobatan, sakit jantung, sakit hati. Mergo apa? Wes rumangsa hebat. Iso mbaten salat dan niku wujud enek wong. Proses ternyata seperti itu. Konane di rupiah. Akhirnya dermemel ngaku konoane niku. Ya wong telek-telek. Lebih telek-telek lagi orang-orang yang tertipu.
Karena sudah kadung yakin bahwa itu orang yang hebat kan. Lano ketika nek ngomong aku sholat tak batin, sesuai resep apa ora? Ono resep. Ono sholat sing dibet, sholat sunat itu boleh sampean karo sholat melakukan rukun-rukunnya sholat di dalam hati boleh. Sholat fardu boleh, namanya sholat li hormatil waktu, teko tengah dalan jenengan batal tak terano nggih dhisik nggih. Ngene al-Buya niku. Boleh. Resep-resep dari semacam itu ada. Wong ketika dijerukno sing dimaksud sing aneh-aneh niku sik. Ki ono resep liyane nek soalé kan ngoten. Nek gak kujur koyo kasus-kasus yang terjadi iki kaya ciloko sira. Sing niku pernah diren. Ya jadi anggere bengi ki ngubengi napa? Jeding pondok. Dalam pandangan dia sing diubengi kuwi jerene napa? Ya Allah ya Rob. Waket kewamleng kuwetes ndase, tapi sing ngetes ya ora ya wong ampuh. Ketes kula sampean ya ketes balik malah wong ngetes lara ora karuan ngono kuwi. Pun mangsa. Dadi urusan ilmu di batin gak kok tekror bulan belen kaya istighosah jenengan batin mboten napa-napa. Karena ucapan batin dan lisan dalam hal ini adalah sama. Tapi nek urusan salat ini urusan ono pakeme. Ojo ajar-ajar sing aneh-aneh, mana diterjemah kayak petinju sing ning Malang niku. Kasus ning Malang. Sedikit sekali pelajar yang sukses jika hanya terbatas pada tafakur, berpikir dan tangkul bernalar ketika berada di hadapan pendidik saja. Kemudian dia meninggalkan tempat belajar dan tidak membiasakan tafakur dan takol lagi setelah itu. Jadi muta'alim murid ini sithik ora pati iso hasil ngilmune nek mau mikire, nek mau mudzakarah ketika di hadapan ngeten iki tok. Sesampainya di rumah tidak melakukan mudzakarah lagi. Nek sekolah kan yang penting kan tes ngoten nggih. Jadi kalau memang targetnya ini ilmu, wakola ayuflika man iktasaro ala tafakur wa ta'akul bihadrati syekh. Jadi sidik banget santri murid sing oleh ngilmu carane kok mung gelem mikir, gelem angen-angen nalikane ning ngarepe gurune, ning ngarepe syekhnya. Berarti pripun? Nek pengen hasil ngilmune, olehmu mikir, olehmu angen-angen ilmu jangan hanya ketika ada di depan syekhnya. Maknane ketika sampai di rumah ya sinau terus sekolah ngoten. Jadi kan ketika sudah sampai di rumah atau tidak berada di hadapan saya ngata-ngata dan mudzakarah ngeling ngata khosotan sumaya yatrukuhu wa yakumu walayu awiduhu. Jadi tidak memisahkan ta'akul itu menganalisa, ta'akul tafakur niku sama angen-angen. Di bar gak diangen-angen, gak diresapi lah. Karena wong Jawa enak apa kowe ya kene ngaji tapi yo nglambyar barbar. Berarti dia ada proses transformasi ilmu rumangsa ngaji ketika hanya ada di depan syekhnya. Ketika sampai di rumah tidak dilakukan yang namanya mudzakarah. Wong Jawa ngarani ora diangen-angen maknane. Pengen hasil ilmu nih, ya ning gone syekh yo melok mikir angen-angen apa yang disampaikan diadai teko omah terus diangen-angen diresapi syukur langsung dipraktek dilakoni. Dan itu napa? Konsep manjing merasuke ngilmu. Para rawuh, para jamaah rahimakumullah, makaten ingkang saged kula aturaken persis 59 sak menit sak jam. Bila mana ada kebaikan niki hidayah barokah saking Allah mugi-mugi barokah datang kula dalah panjenengan mulai awal ngantos akhir nyuwun agunipun pangapunten wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.